aku takon apa lan akeh dhewe ilang kuno. Awakmu ayo. Iya. Sapa? Sapa sing anu? Sapa? Wong ndi wong ndi? Wong kono lho. Lha apa? Duduk wanduan. Kan lha apa aku sing lari oleh dijaluk sedono iki ngateli hari. Pas liwat. Kate ngincer nggone sapa? Kono omah gede kowe. Omah gede. Ono motor iku. Montore ono topung. Ge opo? Apa kowe? Lho, aku takon apa lan akeh dhewe ilang kuno. Awakmu ayo. Iya. Sapa? Sapa sing anu? Sapa? Wong ndi wong ndi? Wong kono lho. Oh dudono. Tambah tak iku lho ngene gak dudono. Apa sih? Pas naku aku sapa aku? Ero ah. Ampun. Lah ya ampun, dudono sapa? Wong ndi? Wong Japanan. Oh Japanan. Sapane tertentu. Lho jare sing wedok kan ono. Ono. Ono ya? Oh. Noko gede. Rabi mana wonge? Hah? Rabi mana? Oh sing lanang rabi maneh. Oh, diterusi iku. Iya. Penerus. Aku enak susune gede yo. Oh, tambah gede susu. Enak. Apa sih? Oh, lho. Polane dukan akeh sing kelangan ya. Iya. Wong tukuan kaya-kaya aja enak. Ning ngono. Oh, ngono. Iya. Iku. Monggo kon takon ngajar jeraganmu ya apa? Kawan yo. Nah lha apa? Wah, enak susune. Lho, kon tambah tak ajar kon. Apa yo? Pas naku. Hah? Aku sapa? Karo Lho, lha apa dibungkem? kawan iki. Kawan lah yo. Kon lha apa gelem ngajar jeraganmu? Malah. Ojane nganu dukuan lho. Lha apa? Lho, ya sebagai jalik nganu wilayah kuno. Wilayah berat, wilayah dukuan liyane ae. Nah ya. Lho, nah lha apa? Kon tambah tak ajar kon. Iya. Lah, Iya. ojane nyelong kuno. Kakak. Tambah tak ajar kon. Iya. Ayo. Awas kon kasih kon kawur-kawur. Kon tak cekel. Yo. Wis tak kerangkeng wis, tak obong. Ojo lah. Lho, Aku temen. enak nyusun. Lho kok nyusune. Enak Ojane nyelong dukuan lho. Iya, Kak. Awas. Awas kon dadi anu ono kawur-kawur kon tak Yo. butuh kon. Sapa jenengmu? Sapa jenengmu? Robit. Apa? Robit. Robit. Teko ndi? Teko Lamongan. Lho kok Lamongan tok. Sapa mbambane Lamongan sih? Jenenge Jenenge Mbak Saridin. Saridin. Wonge kurut tuwek ngono wae. Tapi sakti. Oh, Sakti. Sakti ndi mbak aku? Ano? Sakti ndi mbak aku? Ya ampun. Ayo Sakti ndi mbak aku. Maksudnya Saridin mbak aku Sakti. Oh, sakti. Ketok iku. Sakti pen wis. Oh, Sakti aku. Oh, gak enak tak keplak. Iya. Wis aja ning Kan ngono. kado toyo lah. Hah? Kado toyo lah. Toyol bathukmu. Oh, kado sampe kayak konco aku. Itu konco aku. Temen aja ning ngono iku gak berat dukuan lho. Wis pokoke wilayah berat dukuan aja lho. Wis balik ayo. Yo. Wis kan nyolong aku. Wis cari anu balik. Oh.